Selamat malam, Lur. Ngarep guys, sega goreng. Sega goreng carane biyunge nyong jaman kuna. Dikarep apa ora? Nih ya. Tutorial gawe sega goreng zamane biyunge nyong dong kuna. Kita mulai saja, ya. Angger biyunge nyong goreng sega kayak gini ya. Bawang brambangnya ora diulek tapi diiris-iris terus digoreng sampai garing kayak rebut jangan kayak ya. Ditunggu sampai garing ya. Ya Lur, bawang brambangnya mateng, gari bisa dilombok ke. Nah, terus dilombok. Terus ya anu segane niki nggawa kang warung ya. Segane ora liwet kang omah nggawa kang warung. Wih, jadilah kayak gini. Ada di tulang wajane menyang-menyong ya. Ini wajan legend. Wajan legend sing goreng ndok ora lengket. Biar anak di sini nanya untuk soge ayam. Oke ya. Aduk-aduk. Lagi ya kayak gitu ya, nger biyunge nyong goreng sega gitu. Mantekan ana sing geseng-geseng gue. Kok enak banget gue lawuh. Madang duyai tok kok kayak gitu. Nasi goreng Jawa banget. Benana rasa-rasane kerawut-kerawut tak suki kobis ke. Dan bener-bener nasi gorengnya nyong nasi goreng sing biyunge nyong gawe gemian kayak gitu. Zaman biyunge malah ora anak kobis ya. Wis segar tok oleng-oleng anu segar ora rantong esuk-esuk digoreng nggo sarapan iki. Iki putih nyong senenge sing putih. Nah, gengko. Ya, kayak gitu. Ngonyong wis mateng ya. Jadi yang senengnya nasi goreng sing putih kayak gitu ya. Nggo sing separone nggo anak wadon teket sapi. Iki nggo bapak pucung karo nyong berdua, iki nggo anak wadon. Sing nggo anak wadon arep teket sapi. Selanjutnya nyong goreng ndok ya. Dan kok ana toppingin ndok. Ndok dadar. Apa kan ndok dadar tak? Tara, nasi gorengnya